Ya semoga-moga panjang umur ayo. Tak ya aku wis tuwek ya. Wis we. Bocah semono-mono saiki. Ayo. Bawanana coba Umi Hafifah. Ya. Nadyan wujud temong peksi Nano agawe telining branta halus manis nangsa. Tenan lho, Nduk. Aku mau pas bapakmu sore sabetan to, dar rata amati ya Allah. Apike lek nyabetke wayang jan rasa kaya lek nyabetke aku ning kono ga lho. Lah dalah. Iya. Lemburane dos pundi kuwi lho. Ayo. Ayo mekare pripun mekare ayo. Goleki si podang pito. Kleru ya Om ya. Kleru Pak. Kleru. Mula kowe sing anu kok ya. Jenengan bareng nyuwara kados dalang lho. Jangkrik kowe. Kowe tau ora kowe ngemut mercon bledos ning lambe ta ora? Mboten. Lah kena linggo ket mau masamu aku iki supir becak nopo piye? Ket sore kena ning isor blencong ngono ya. Yo. Melih. Tekan ndi? Iba. Iba. Iba bunga ing hati. Salah. Damel cengkok kula. Piye? Iba bunga ing aku lali. Iba bunga ing Ngaten. Iba bunga ing ngono. Nggih, terus Iku nggih. Terus piye kaya kernete teras terus kowe. Birgita umure pira? Ya udakara wis 3. Tuwek men ora. Pokoke ulang tahun panjang umure barokah ngono. Terus sing sak banjure ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Kuwi ya ulang tahun, bendina ulang tahun kok kuwi ya. Ora ta. Sukesi Rahayu kuwi ibune kanca-kanca terus dibajutke karo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Kuwi garing tias Probosiwi Hastuti. Made in Ngawi. Bendong iki cah loro iki ora ngerti celak-celuk ora. Terus minangka pamungkasing Paseban ya kuwi Mbak Lia Sundari ya. Engko lek bab klasik kuwi Mbak Tutik. Kowe kudu ngerti iso ngedem lagu. Klasik ngene Mbak Tutik, mulai bagian gubuk asmara ngadeg karo egolan Mbak Lia kuwi bagiane. Kuwalik kowe kemeruh ora. Wis tutukno ngono, banyol-banyol sing apik tak leren gagat bapakku ki. Kedep tresmaku nyawang slendang biru. Kasih ambil aku supaya umur monggo Mbak Lia Sundari, Mbak.
Selendang biru, Mbak. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. Nora tekan batin setiamu. Kur sinden bareng kalih Wiraswara. Jiro lu. Selendang biru. Gandeng piyayi semanding iki piyayi nyeni, piyayi budaya yen kon nembang selendang biru. Aku percaya yakin tur banget mesti iso. Tur mesti kersa. Kersa nggih, Pak? Nah, selendang biru. 1 2 3 bareng. Tepuk tangan untuk panjenengan luar biasa. Dan ae maneman lek ngono le wayangan petang tahun pisan. Ayo ora apa-apa to ya. Sing penting lak ya wayangan elok. Njajal sing bagian mriki, Pak. Bagian mriki nggih tambah adem kersa nggih, Pak. Gur selendang biru. Siap, Pak? Nah, Jiro lu. Apik, elok suarane wong kademen. Ora kaya apik malah merdu kaya ngono. Wingking Pak Dalang, wingking dereng lho Pak Dalang. Wingking eneng to, Sian? Wah, kathah. Wah, masalah. Tak kira bar limbukan entek lho wisan. Ayo. Sing wingking mriko sing pundi, Pak, mriko iki? Wetan panggung. Nggih, ampun kalah kalih kiwa kalih tengen panggung. Siap nggih, Pak? Siap? Nah, selendang biru. Sing semangat, sapa sing semangat nembang selendang biru, muga-muga rezekine tambah akeh. Jiro lu. Elak semanding kok dijarak ayo. Jas luar biasa. Yuk. Mbak Lia. Tatapan janjimu selendang biru. Bar menang lomba. Ya, coba kaya apa? Ya nang. Suarane pancen yo ringik-ringik tenan. Ayo, jan mari gregeten. Ayo. Nano. Selendang biru. Selendang biru. Among ngenaki hati. No
setiamu sedaya para pamirsa kiwa tengen panggung karo Sihetan bareng monggo Jiro Lu sinden 6 tepuk tangan untuk para penonton luar biasa lho kaya ngene iki lho ayo nyeni tenan ayo jos entek nanang yo tatapan janjimu slendang piro matur sembah nuwun Dik apa Mas ya rek palungguhan iki ade mbanjeli karo Mas Bagong Mas Gareng karo Mas Petruk iya pancen lagi prihatin kaya ngono ning awake dhewe aja nganti melu kalut sing intisarine nderekake karo kabeh para warga ingkang lenggah ana ing semanding jenangan Panaraga anggone ngunjukake rasa syukur marang purbane Hyang Agung lumantar adat utawa budaya sing disebut bersih desa. Muga-muga resika desane, resika penggalihe sing nggoni ingkang kababar Pak Lurah tambah amanah warga kabeh pinaringan berkah. Amin ya robbal alamin. Gemene wektu iki akeh banget pamundhut sing rung dipinangkani. Tak wiwiti saka sing bernapaskan agama Islam. Apa upamane? Ya kuwi pepeling. Aku bawane tak nyuwun pambiyantu karo Raka Mas Muhammad Taslim. Engko lagune digarap bareng-bareng karo Ibu Waranggana. Oh iya, siap. Mangga Mas M Taslim. M adalah Melon. Muhammad. Ayo Muhammad Melon itu. Muhammad Taslim. Mangga Mas. Wasitoti saking prawinasis ngelingana yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe ambak wis yahene Waranggana isih rapi-rapi ya Dik iya jos tenale Madangkarai luar biasa pancen yo ditata tenan karo Bu Kesi ora enek panganan utawa reget apa wae utawa botol apa wae sing sempliwer ning ngarepe sinden ah iya ngono kuwi kadang jinglang ya ngerti mriki resik ta Pak ning burine jan kaya uwuh mriki niki ora apa-apa nek ora kesuting ah iya jos tenan ae Madangkara punya ya ya Mas salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar SMA Negeri 1 Jenangan.
menerima peserta didik baru tahun pelajaran 2024-2025 SMA Rasa SMK. Wah iya, jos. Ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lair batin nunanu bekjon donya herat. SMA Negeri 1 Jenangan dengan visi mewujudkan lulusan yang berakhlak mulia, mandiri, berprestasi dan berbudaya lingkungan. Ayo sekolah ning desa ning prestasine kaya wong kutha. Wah iya. Melu iklan iki. Ora apa-apa untuk kebaikan. Ya. Ayo lagune pepiling diaturake. Mangga karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Pepiling tetes.
Kepiling kejaba seger iki ya kuwi akeh muatan pesan moral yang disampaikan ngemotake marang para warga supaya tetep eling marang panembah jati ya Dik. Iya Mas. Kaya ngono kuwi. Kejaba saka kuwi awake dhewe ngaturake salam sungkem hormat marang Bapak Kyai, Ibu Nyai ingkang lenggah ning pondok pesantren ngendi wae sak Kukuban Ponorogo, wabil khusus ingkang kepareng dados kyai lan ugi dados guru Ibu Nyai ingkang nggulawentah para santri ingkang mapan wonten ing pondok pesantren Wali Songo. Oh ngabar Siman Ponorogo. Salam hormat sungkem kula katur dumateng para pepunden ing Wali Songo. Insyaallah anak kula ing nomor kalih si Bramake Sawah mbinjang sakniki nembe kelas gangsal lulus SD badhe kula sowanaken dados santri wonten ing Wali Songo. Ya. Ngono. Mugi-mugi pikantuk pangestunipun para pepunden, para dulur-dulur ing semanding mriki nadyanto seniman, nadyanto anak dalang ning dadi santri sing berbudaya. Ngoten nggih, Pak? Nggih. Yen saya raket supeket weh terus pondok Sirwayangan aja kuwatir wis to manut anane sendika dawuh. Iya, kaya ngono kuwi. Mergo bocah yo ngengkel nganti saiki pendak dina tak takoni tetep pengen ning pondok. Wis matur nuwun iso nyambung silaturahim upama kelakon tenan lho ya wong ujian iki ra enteng. Ya, ujian wawancara iki ra enteng. Ya. Lakon tenan anggere ade mayang ning Ponorogo mampir ning kene Brahma. Gawake Indomie gitu. Bar kuwi to rebutan karo kancane. Siap kowe anakmu gudiken siap ora? Siap yang jenis santri lek orang gudiken iki dudu santri. Nggih ta, Pak? Oh, ngono kuwi. Tidak masalah, tidak masalah. Blegere awake nggen lair lara reget ora masalah. Ning batine tetep ya kuwi suci tunduk marang Gusti ingkang nyipta jagat Allah Subhanahu wa taala lan uga hormat marang wong tua, bekti karo guru. Sapa wae sing gelem ngurmati bekti karo guru lan wong tua, ing kono bakal dimulyake uripe karo Gusti Allah. Tenan kuwi. Oh ngono. Kaya ngono kuwi. Isih akeh pamundhut, isih. Saking Pak Camat mbok menawi sampun kondur ning menika tetep kula waos. Sugeng dalu Mas Dalang saking paguyuban Carik se Kecamatan Jenangan nyuwun gending podang kuning sesideman. Katur kagem sedaya masyarakat Semanding, Mbah Lurah Yoso, kagem Pak Camat ugi sedaya keluarga besar ing Kecamatan Jenangan. Dipun pandegani dening Mbah Carik Kemiri. Wah, biyen yo tau wayangan. Karo Pak Camat Jenangan. Wassalam. Mugi-mugi tahun depan saged pentas malih wonten ing Kemiri Mas Dalang. Amin. Matur sembah nuwun. Sisanke iki. Nah. Mas Dalang nyuwun tembang kangen liwung jambu alas. Saking 3 Carik wau sampun dipun waos. Ugi saking CV Diva Jaya Abadi pabrik paving. Gubuk Asmara. Ya apa sih iki? Ngaturake ya kuwi podang kuning mumpung iki ratune podang kuning teko. Guys, muga-muga Umi ora bosen ora waleh nembang podang kuning. Ya aja no. Wong sing tresnani iki sik akeh. Tur iki kebanggaan kanggone Piyai Ponorogo ing atase bocah pulung saka kerajaan saka desa bareng neng kutha bareng sinau saiki dadi paranggana sing viral sing dikondang. Ayo. Coba kaya apa? Ya nduk jumenengan nduk, coba kaya apa nduk. Apa kancane karo bumu ya apike iki? Ora. Oh ya ben Umi wae. Ben Umi, ayo. Mergo iki pancen spesiale Umi iki. Ayo. Ya, Bir kita mau pirang tahun umure, Le ulang tahun mau. Piro yu? Rahasia. Oh, rahasia. Ya ora apa-apa kuwi privasi ya. Hake si Bir kita ngono kuwi ora masalah. 1400. Ya semoga-moga panjang umur. Ayo. Tak ya aku wis tuwek ya. Wis ya. Bocah semono-mono saiki. Ayo. Bawa Nono coba Umi Hafifah. Ya. Nadyan wujud temong
fiksi nano agawe telining branta halus manis nangsa Pakmu kandung ora nusul rene, Om. Mboten, Pak. Adoh kok ulung kok kene. Mboten jane. Lah repot apa Pak karo kowe? Bapak repot ngecat. Ya ini ya sik ngecat siang. Nggih nglembur, Pak. Wong lembur. Nggih. Kang Rajamala ngecat rancakku yang lembur-lembur kaya ngono kuwi ya. Ngoyak angsuran. Waduh. Ya aja nganti kaya ngono, anake lek sukses kaya ngono paling ora ya piye ngono, bantu-bantu wong tuwa ngoten nggih. Nggih, Pak. Siar kene. Oh nggih nggih. Kedap sik, Om. Pak Toimun nggih. Pak Toimun, nah pengumuman Pak Toimun ditunggu keluarga di Telon Semanding. Pak Toimun niki keluargane sampun ngejak kondur jenengan ampun delok sinden ae. Yo. Iya. Pak Toimun monggo niki ditenggo kali keluarga teng Telon Semanding, kondur riyin benjang mirsani melih tanggal selangkung. Ayo. Akeh para sepuh-sepuh mesti ning mburi kelir jagongan karo aku panjenengane angger awake dhewe iki ning daerah Ponorogo mendhi ya pedah motor mongko pedah motor itu 75 bareng tekan dalan malah rantene pedhot. Ayo. Sake masake bianget kuwi. Semoga-moga diparingi sehat. Ya. Pak. Hah. Jenengan mboten pengen anu to? Apa? Duet kali kula. Duit apa? Podang kuning niku. Waduh, aja to aku isin aku wis tobat. Bawa tok. Bawa tok. Bawa tok ya wis. Tekan ndi mau? Wis suwe. Mosok suwe sik diluk ya. Mboten nate cakepane wis suwe nggonku nglelono. Wis suwe nggonku nglelono. Umi, Nduk. Dalem. Bapakmu bae suarane ya sik apik ya. Mantep. Mantep gandos. Saya ibumu saya apik suarane lek nyuarane aku kuwi. Loh, tenan lho, Nduk. Aku mau pas bapakmu sore sabetan to, dar tak amati ya Allah. Apike lek nyabetke wayang jan rasa kaya lek nyabetke aku ning kono ga lho. Lah dalah. Iya. Lemburane dos pundi kuwi lho. Ayo. Ayo mekare pripun mekare ayo. Goleki si podang pito. Kleru ya Om ya. Kleru, Pak. Kleru. Mula kowe sing anu kok ya. Jenengan bareng nyuwara kados dalang lho. Jangkre kowe. Kowe tau ora kowe ngemut mercon bledos ning lambe tau ora? Mboten. Lah kena linggo ket mau masamu aku iki supir becak nopo piye? Ket sore kena ning isor blencong ngono ya. Yo. Melih. Tekan ndi? Iba. Iba. Iba bunga ing hati. Salah. Damel cengkok kula. Piye? Iba bunga ing aku lali. Iba bunga ing Ngoten. Iba bunga ing ngono. Nggih, terus Iku. nggih. Terus Piye kaya kernete teras terus kowe. melih setunggal Kowe melih. iki sing kon nyembang malah aku kon nembang. Aku suluk pirang-pirang bar iki. Sik urung lawa-lawa aku mandel rong kuwi barang engko. Ayo. Nyanding bisa dadi tambah. Apik ya.
Yo diangkat langsung dangdut wae men seger. Yo, podang kuning tetos. Esok awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggur leki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miderang gonku goleki ora krasa. Esok awan nganti Terima kasih. Ya semoga-moga kena nggih jampi saya. Sik iki spesial sing lagi ulang tahun iki kono Bang sik iki. Yang ceria dong. Kaya apa? Mbak Birgita Ayu. Ada kok, Bil? Aku ulang tahun ra tau kok selamati lho. Ayo. Kowe ulang tahun tak selamati lho. Ayo. Lah kula kan dereng gadah WA-ne jenengan ajeng nyelamati. Mulane kuwi WA aku lebokno WA-mu.
Lah. Nyimpenno nomorku ngono lho. Ora apa-apa aja wedi karo Bu Kesi ngono. Lah Anggere arep didukani takon Bu Kesi. apa-apa dadak inbox liwat IG. Ngono kuwi. Lah, mangkok bekas mama, Pak. Mboten, mamah niku bebas mamah. Mama poko. Malah pampers ora. Yang keberapa ini boleh tahu enggak? Yang kedua tiga, Pak. 23 angkane loro karo telu dadi 5. 5 tegese sampeyan padha karo Pancasila yang mampu membawa Indonesia semakin jaya sepanjang masa. Amin. Piye ngono jajal 23 ya. Amin nggih, Mas Pak. aku kaya wis 29 apa? Ya, Pak Dereng. Kowe ngerti ora? Tahu Apa? ora ngerti SDSB mesti. Nomor ora ngerti ya? Mboten. 23 nomere apa ora ngerti to? Mboten. Nuwun sewu ora kok ngenyek. Napa, Pak? Lah, ketek. Oh, Pak. Ya Allah, Pak. Ketek itu adalah hewan yang sangat cerdas dan cerdik. Buktine kaya Anoman diparingi dawa umure wiwit saka Ramayana Mahabharata nganti tekan jaman Kediri. Muga-muga sampeyan ya dawa umure kaya Anoman. Amin. Piye panggah pas. Kadone napa, Pak? Kado. Kado. Heeh. Pengen apa? Napa nggih, Pak? Barang, tembang, cium sing ndi ngopi. Kok cium. Tak kado sesuk tak melu ning anu ta, bunjungan. Nggih, Wis, iya. ibuku tak anu tak jake golek kado nggih sampean. Tenan ya, Pak? Sumpah demi Allah. Tenan ya janji ya, Pak? Janji. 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 Ayo. Tak goleki kado, Apa-apa rengginan to? Kok rengginan to, Pak? Makanan tradisional kok ya. Lah niku nek rengginan niku kan cepat habis, Pak. Jadi ben saged dados eling-eling ngoten lho, Pak. Oh, iki kadone Pak Yoyo ngoten lho. Oh, sing ora cepet entek ya. Mm-mm. Oke, batako. Ala bataku. Wis to meneng ae tak golekne karo Bu Kesi sesuk. Pokoke teko ning munjungan sampean wis mendapatkan sesuatu. Oke, siap. Ya. Napa, Pak niki? Gubuk asmara. Nggih. Pengalaman jiwa. Nah. Kok pengalaman jiwa lho. Pengalaman kulino nembangke gubuk asmara. Lah, mungkin ndak penonton iki kok berkita pengalamane ning gubuk ngoten pripun? Lek gawe video klip ngono kan sosok ning gubuk. Oh, barang, iya. Ning angkringan, ning pos. Oh. Ayo, nggih. Siapa? Bawane sik, cedhak wae bawane ya. Nggih. Nyingkar, nyingker. Nah. Ya piye? Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Sing kaya pelorotan. lingsem yen kemutan. Lingsem ya apa, Bit? Napa, Pak? Lho, awakmu iki lho. Lingsem yen kemutan, lingsem ki apa? Nah, Isi. Pak Iwan Preso. Oh, isi. Malu. Lingsem. Hah? Aduh, lagi. Isin Pak kula Pak teng mriku. Sinten kula tertib Pak, mboten purun mudhun-mudhun ngoten niku. Nggih. Nggih. Matur nuwun, mangke kula sangonane dhewe Pak, aman. Ayo. Yo. Lananano. Lelampahan kang kawuri. Oh, cek kok anyar preso lho Pak. Tresna tulus. Tresna tulus nadyaning gubuk asmara. Oke. Mangga gubuk asmara dening Mbak Birgita Ayu dari Kota Tahu Kediri. Yuk.
jroning hati jatan nusun saya merati aku gawe dadi karma Birgita Ayu, jas luar biasa. Ya, mergo kabisane ngangkat derajate Mbak Birgita karo sinden liya-liyane. Wah, tenang ya. Si Jingkas Lewung. Mbak Tri Hastuti bersama Mbak Winong Nawangsih. Berdua yuk. Ayo. Ulang tahun kapan, Bir? Oh, Bir, Nong. Ulang tahunmu kapan? Rahasia. Oh, rata kado. Pun keliwat, Pak. Keliwat. Nggih. Ya kan ya bakal diulangi meneh to. Nggih. Ya. Mbak Tuti ulang tahunnya kapan? Ojo, ndak punya ulang tahun, Pak. Kula mboten ngerti lho, Pak. Aneh. Lah ya pancen mlepek saka kayu watu kok. Kula dhewe ya bingung, makanya kula mboten tahu gawe status selamat ulang tahun. Iya. Ndak punya sayang. Bener padha karo mbokku, mbok mah ya ora ngerti ulang tahunnya kapan ngono. 1960. Zaman gestok wae ya. Oke. Yo, Lewung diaturake Mbak Winong dan Mbak Tri Hastuti Retnawati. Tetos, yuk.
Mbak Tutik, Mbak Winong. Ambak wis para esuk Winong semangate sik luar biasa. Geni ngono kuwi. Tidak ora tau kendho. Elak tenan iki bocah iki, heeh. Anggere teko munjungan langsung mangan iwak laut.